sik. Oh, laren. Telu. Durung. Telu dengkulmu mlocot. Mengkari ngitunge kok. Ya. Anoman kok dadi tuwae kok ampuhe kegilo-gilo. Wih. Ngematke apa, Dik? Ngematke munyuk. Munyuke kesel. Mungsuhe aku. Gah. Ayo to. Anane aku kok mo gak ora rondone cah bambung. Mo nek gelut ngawur, ora ngawur saiki kanggo tatanan. Oh, tatanan piye? Adu atosing sirah. Lho. Maksude sampean tak nei kamardikan ngantemu aku ping pira? Nek nganti aku semaput gedene mati, aku matur nuwun. Engko mrimpeni ora. Ya wis. Piye ngantemo? Ning nek pancen sampeyan ki satriya tenan, engko bareng ngantem aku ping pira, tak bales ngantem padha karo lemu ngantem aku. Kuwi jenenge atos-atosan ndas. Waduh. Wani ora? Wani. Ah, wani kendel-kendel wae. Ayo, no. Wis, pecah siramu tibano. Biar. Ping pira? Lho. Iki mumet ora? Ora. Ceng-cengan, cereng-cerengan kok. Teng-tengan, teng iki nggone ora ndas. Ndas wae. Biar we. Ora apa-apa, yo gentenan. Waduh. Ora seru-seru lho, sak karepku. Wah, nyo. Hati-hati. Wingi tak nggo ngantem ndas sapi iso pecah dadi loro kok. Wah, cangkeme. Ngono deg-dege ngono ora. Omeng ngomong ora kena omong. Ayo guys, bres. Gak nganggo ngomong-ngomong barang aku. Siap, ya. Hop. Wah. Piye Pak Dik, ora apa-apa, genahe sing ngadeg ngene kok. Wah, ampuh tenan, ampuh wae. Aku pindho ya sampean lagi pisan. Oh iya.